Rabbihi bil ata'il midrar an-nafidhi qada'uhu bima tajri fihi al-aqdar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah mukawwirul laili 'alan nahar wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mustafal mukhtar. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin syafi'i fi man yusalli alaihi minan nar wa ala alihi wa sahbihi ma tala'al qamar. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Amma ba'd. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, ugi para haji kang dahar kula taklimi, kula dereki, kula tuladani menggah ibadah lan perjuanganipun. Para sesepuh bini sepuh kagum lan putri ingkang tuhu ginabektir saha ginamulyan, bapak-bapak pengurus takmir mushola al-hidayah Kanjunganom ingkang tuhu kula hormati saha mulyaken sumrambahipun Bapak Ibu jamaah pengajian Ahad pagi ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sumrambahipun muslimin lan muslimat, nahdiyin lan nahdiyat, ansor Ibnu lan IPBNU, utaminipun pengurus Nahdlatul Ulama Majelis Wakil Cabang Kecamatan Bangsari, ugi pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Campuran Nom ingkang tansah kinurmatan. Sumrambahipun muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat dimanapun Anda berada, ganti tansah munjulaken puji lan syukur dhateng saudara Allah Subhanahu wa taala bilih dinten ing jaman menika kita sareng-sareng saged ngempal wonten ing taman suwargane Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumugi saat indah menika kanthi pinten-pinten kanugrahanipun Gusti Allah, kawelasanipun Gusti Allah, hidayahipun Gusti Allah, kula dinasta dipun panggihaken wonten ing majelis ingkang sae, majelis ingkang manfaat, majelis ingkang barokah, menika majelis thalabul ilmi. Mugi-mugi kanthi lantaran kita ngaji inten menika Allah paring ilmu ingkang berkah manfaat, ilmu ingkang maslahat, berkah ngaji paring ana panjang umur sing berkah, berkah ngaji muga paring ilmu sing manfaat, rezeki ingkang kathah lan barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra lan putri putu ingkang sholih lan sholihah, amin ya rabbal alamin.
Salawatun salam mugi kunjungan dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita sedaya badhe ngantuk syafaatipun minjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya saged antuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minjang wonten ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimakumullah. Panjenengan nglegakake sama indah-indah tindak wonten ing menika panjenengan. Temtunipun badhe pados niki wekdal lan tempat posisi ingkang tepat. Keranten napa panjenengan naos setiap minggu injang menika pinanggih kalih pinten-pinten alumni pesantren. Ana sing disebut kiai nganut wae, ana sing mbok ora usah disebut kiai. Nggih werna-werna. Niku mergo napa? Tawadhu. Anggap mila jenengan tepat. Nika sedaya ora do disakoni. Malah sok ngisi kota. Estu niku Pak Santoyo nggih kaya Lesendar Bansari iku wong cekap nanggo bensin paling-paling ya seliter. Niku ora do nyangoni, niku ora disangoni. Mergane apa? Al-Qur'an terang sampun dawuhake. Wattabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wattabi'u lan manut sira kabeh man ing wong la yas'alukum ajran. Nalika mulang nalika maringi wejangan la yas'alukum ajran ora njaluk upah. Wa hum muhtadun hal yang menika sama dipun paringi petunjuk saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Mila jenengan kita syukur kalih Gusti Allah. Matur nuwun kalih pengurus NU diparingi fasilitas niki ana tempate masjid ini aldi ya. Muga-muga sampai lebih duwe Gusti. Matur nuwun jenengan kantun rawuh syukur sing ora kasih rawuh yen motor Asmaul Husna iso rampung akan berkaipun Asmaul Husna. Ora wis ingkang sangat romantis punya. Lagi nopo yang bariku kok kenggon ngaji. Dawuhipun niki. Tiang kesang gadah nyawa gadah raka karo pisan butuh raksa lan dijaga. Lamun rokok kurang dahar mesti kuru. Lamun nyawa kurang ilmu gampang keliru. Allahumma sholli wa
Lek ngisuk kurang ngerti. Saniki jambet tasih duwe raga duwe nyawa. Alhamdulillah. Yo disebut menungso. Awit nek ana nyawa kok nono ragane jenenge napa? Ana nyawa ning ora raga. Ana swara ning nono rupa. Ini demit. Nek ana nyawa niki ana ragane nono nyawa ning jenenge mayit. Ana nyawa tanpa raga demit. Nek ana raga tanpa nyawa jenenge mayit. Iki kabeh ajeng do dadi mayit. Ning kapan muga-muga isih adoh. Kersane ning lurusan niku tambah oke. Keranten apa? Lagi apa? Kan boten wonten watasane. Dawuhipun kok nek urip wonten ing alam akhirat. Nah insyaallah yang ngaji menisa niku mangke ya iso sehat awake. Lah jeng sehat awake niku akeh mlakune. Nek perlu Pak Menom saking kula kawula tindak. Tindak mriki untuk kesehatan. Kenapa setiap langkah yang ngajeng patos ilmu niku dihapus dosane dening Gusti Allah. Allahumma amin. Insyaallah sehat awake, yuk sehat akale. Kenapa nek mung sehat akale ora sehat awake ya rekoso senengane wong lara. Sehat akale ning ora sehat rohani. Nek sakene nek sehat rogane ora sehat akale jenenge nah yang balik supados sehat awake yo sehat akale didawi kondongan ngaji yo tiyang pisan gadah raga gadah nyawa raga yo kudu diopeni raga kudu dirumat didusi diparingi dahar paringi munjuk semono nyawa utawa akal ya kudu diparingi wejangan diparingi ilmu. Mula ngaji niku naminipun siraman rohani ben atine dadi adem. Insyaallah jenengan ngaji ngeten iki mesti beda penggalihe nalika teng dalem dumugi mriki. Nalika teng dalem kang mriki mesti beda suasanane, atine mesti beda. Keranten apa Kanjeng Nabi nyambut dawuh ila marratum biryadil jannah farta'u. Maknanipun umatku nalikane sira liwat ning tamane swarga monggo mampira. Nek ana taman swarga kon mampir. Wa mariyadul jannah ya Rasulullah. Taman swarga iki napa? Kanjeng Nabi dawuh riyadul jannati majlisul dzikri wa majlisul ilmi. Taman swarga niku siji majlis zikir, nomor loro majlis thalabul ilmi. Mesti adem. Saking ademe kadang-kadang wong ngaji wong tali niki sok gampangan amajan adem wong lanang-lanang itu gagah-gagah sekolah watus resik nganggo samponan nganggo wangen-wangen sandangane putih kabeh dina Jumat
mangkat semua mlebu Allahumma fli dzunubi waftali abwaaba rahmatik nduk ono salat sunat 4 rakaat sukril wudu karo tahiyatul masjid lenggah mumpung ngeteh urung ngaji tekan paton wis dengkluk malah ono sing kan semua ini wis pak buka kan niki bukti majlis dikir majlis tolakul ilmi digundaka kita nani hati insyaallah tadi ada mulai monggo sami dipun trateni alhamdulillah mriki pembicarane gonta-ganti nggih kula nggih nyelam kula mawon kerusakanipun apa rata sama sareng-sareng titip ilmu sareng-sareng derek berjuang negati amanipun Allah Subhanahu wa taala liwat jam'iyah Nahdlatul Ulama. Muga-muga kanthi ngaji ngeten iki nyambak bisa dadi wong sing slamet nang donya akhirat. Mulya donya mulya penak donya penak nang rengalas karo ngaji penak pundi. Sing saking dhewe ya penak rengalas ngidong tensi. Hadirin nganti muliaken dening dan Nabi dawuh menungso niku ala arbaati ajwauju enten patang golongane menungso nomor 1 mulya donya ning rekoso akhirat mulya nang donya kepenak mulya disubya-subya ning nang akhirat rekoso iki sing sama kalian melakaken kula baleni wingi nomor kali pun rekoso nang donya tapi mulya nang akhirat nang donya rekoso wong uripe ning apa anane kok ora apa-apa ana beda ta urip sing apa anane karo urip sing apa-apa ana nomor 3 nipun golongane menungso ingkang rekoso nang donya rekoso akhirat sing nomor sekawan golongane menungso sing mulya nang donya mulya nang akhirat ajeng milih sing ndi sing nomor piro mesti sing milih sing nomor 4 milih jenengan kepilih sing nomor 4 modale napa ya kudu ana modale iki mulya donya mulya akhirat ini jelas modal pertama kan gayuh mulya donya mulya akhirat ya kiamat tetep kerep-kerep ndonga dhateng Gusti Allah. Keranten kunci segala hal niki wonten ing asalipun Allah Subhanahu wa taala. Kekuasaane Gusti Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Napa sing nang donya iki ora ana perkara kok sing tanpa kersane Gusti Allah. Dipundhawuh ora ana godhong sing hotel setunggal mawon tanpa kersane Gusti Allah. Mila monggo sareng-sareng oke dungane dhateng Gusti Allah. Mula-mula ahli sunnah wal jamaah marai nyontoni nuntun dhateng warga nahliyin nek dong donga sadurunge akhir mesti diakhiri nganggo donga sapu Rabbana atina fid dunya hasanah wa
fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allah nang donya panguripane diparingi hasanah, uripe apik, nggih, sraungi kaya tangga apik, ekonomine yo apik, lajeng keluargane yo apik, anak-anake gitu apik. Alhamdulillah. Nang akhirat ki wa bil akhirati hasanah. Ngopo gunane ki perang dunya bahagia disopos-sopos ingkang simun ingkang sinuwun yang terhormat nenang akhirat oleh laknati Gusti Allah. Wa inna adzabannar lan muga-muga dirsa sapa kenan geni neraka. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mila saperanan bareng kula ngaturaken modal kangge kula jenengan sedaya. Kenapa kepengin mulya dunya mulya akhirat. Allah berfirman wonten ing surat An-Nahl ayat kaping 97 ingkang surasanipun, Man 'amila sholihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Niki menawi badhe tapel pedhot. Iya mbak wong dibadhenane mulya donya mulya akhirat. Cekelane sing digondheli kitab Gusti Allah. Man utawi sapa wong lamun iku amilat gelem ngamal sapa man sholihan ing ngamal saleh ming zakarin halin tetep saking golongan wong lanang wa umsaran wong wadon mbuh lanang mbuh wadon sing gelem ngamal saleh wa huwa halimman iku mukminun wong duweni rasa iman karo Gusti Allah, iman karo Rasulullah. Dawe Gusti Allah fala nuhyiyannahu mongko yakti temen-temen iki Pak Muhtadi niku sing nasinahu nilang-nilang kosam nuninun taukid ngumani fala nuhyiyannahu mongko yakti temen-temen bakal nguripi sapa ingsun Allah hu iman hayatan kelan penguripan thayyibatan sing bagus. Dadi uripe niku ajeng diparingi urip sing bagus, urip sing kepenak. Alhamdulillah. Urip kepenak iki napa kudu duwite miliaran? Mboten. Kula sok matur dengan pingantenan niku. Rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah itu tidak harus bergelimang dengan harta. Betul. Kok berkono sih mungkin nek wong sing iso tentrem sakinah mawaddah warahmah itu kok bagi dia yang miliaran dari dhewek sing ora patil duit iki ora iso tentrem. Kadang-kadang nyatane ki mbak yo santai-santai wae. Alasan ngisuk anak kondangan duit ya luwe. Boleh utangan gitu. Gitu. Falnu yang wala najziyannahum lan nyekali bakal balas sapa nesun Allah ing iman. Biasane makanu yakmalun kelan balasan sing luwih apik timbangane ngamal sing dilakoni. Niki dasar wong kepengin mulya donya mulya
derajat niki monggo piyambak didasari syukur dhateng Gusti Allah. Ora mawon kula nggih dadi pegawai kebun tak syukuri mawon. Jenengan sing dadi petani ya syukur, sing dadi kabeh pegawai ya syukur, sing dadi pedagang ya syukur. Kabeh niki wis dimakomati dhewe-dhewe miturut kersane Gusti Allah. Wong kok nang donya niku dijasari mengkon nglakoni takdire Gusti angger ditampa kanthi rimo insyaallah yang niku nganti ajeng dipani kepinak. Allahumma amin. Juga dengan Pak Mo tadi wingi nika donga niku dibarengi nek ora sesuai karo kedudukan ya ora kepinak. Kabeh mung diatur kali Gusti. Hadirin kang dipun mulyakaken dening Allah. Jukun dini napa? Amal soleh sing didasari iman. Jadi amanu wa amilus sholihat. Iman jeung ngamale soleh. Ngamale soleh nek ora iman ora dadi. Iman nek ngamale ora soleh ora dadi. Amanu wa amilus sholihat. Anjung amal soleh iki apa? Kan aran soleh bagus ambine karana mapan sari ilmune lan kutoreko lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'as sani wa darati an fadayati rahal alami ya hailal judi wal karami ya hailal judi wal karami. Amal soleh dipun dawaken wonten ing kitab tak buka-buka. Ngamal soleh niku wonten werni kalih. Istilah tiang-tiang akademisi soleh individual lan soleh sosial. Soleh individual niku napa? Yang beramal soleh sing langsung kalih Gusti Allah. Soleh sosial ning piyambak nama soleh ingkang boten langsung kalih Gusti Allah kalih sepadha-padha menungso utawa sepadha-padha makhluke Gusti Allah. Jenenge ngamal mahdhah kalih ghairu mahdhah. Piyambak kudu loro-loro ni bahasane ya cara kasare wong wadon nek kepengin slamet donyane yo nyambut gawe, kepengin slamet akhirat yo ngibadah. Paham nggih? Lajeng ngamal saleh sing mahdhah niki napa mawon Pak Uji setunggal salat limang waktu. Niku jelas ingkang badhe nyalametaken piyambak dadi wong sing mulya nang donya tekane ngalam akhirat. Wingi kula maca khotbah teng khotbah Jumat niku wonten keterangan apabila ada daerah orangnya kok ada yang meninggalkan sholat, maka Allah menurunkan laknat setiap harinya 70 laknat. Naudzubillah. Ya monggo kita radio pengen nggih sak dukune dipelajari lan kang napa piyambak nalika salat niku merasa bahwa salat niku perkara sing agung. Merga napa perintah ya sing maha agung. Wong gede perintah Pak Lurah kon njuk beras ingkling.
Napa malih diperintah sing maringi rezeki, maringi kesehatan, maringi warna-warna. Monggo dipun pentingaken amal ibadah salat. Baik salat fardu utawa salat sunah penting. Kok salat sunah barang pamuji kok sing penting perdune kiamat niku dereng saged sempurna banget. Wong Allahu Akbar keringan pindangi. Allahu Akbar kelingan pritilane. Allahu Akbar nek kepak sartaya kelingan lomboke. Akan nambel kekurangan itu jambak ditambeli kanthi salat sunah luweh akeh tambelane, luweh akeh tambahan insyaallah luweh mantep. Mong duwe motor niku tindakane ana ban serep luwe mantep. Nggih mboten nggih. Terus surat-surat niku minangka jantopi ngompriti nyempurnake salat wajib. Ibadah mahdhah sing nomor loro napa mamuji maca Quran. Ya, maca Quran niku monggo dilegakake saking sekedhik akeh setahun katam ya ora apa-apa. Mending sedina diwaca nggih. Kanten sok jambet nang kuburan kan pun dibosori sawetara to. Nek dakoni panutanmu apa kitab Al-Qur'an. Nek nang donya ora tau maca jebule. Padahal kowe jan diwasiati karo bojone napa? Angkah tukar. Nawazawastuka wita nikah karpe primari atau di sholati wal Quran dadi mas kafir memang tompo untuk kita kenang dulu mami kurang tau di nisah di Quran diwaca nggih maca Quran sama muni kalau yang pinter maca Al-Quran pamuji sing iso Fatihah kan bener napa nggih Fatihah diwaca sampai ping 100, esok ping 313, episode ping 1000. Manfaatnya gede. Mengsabat dari pun ini mau sing saged. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah ora ngeteput. Karo kabulane. Nomor 3 niku napa puasa. Mbok poso wajib, mbok poso sunat niku ibadah sing mahdhah. Langsung datang Gusti Allah. Nomor 1 sing apa istighfar. Yang bisa ndawamake sayyidul istighfar. Pun apa saya maksud? Berapa saya? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aku laka binimatika alayya wa aku bidzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kula nate maca setunggalipun hadis sinten ingkang dawamaken maca sayyidul istighfar kok diwaca esuk sore, diwaca sore bengi kok kepondho dening Gusti Allah insyaallah dadi ahli swarga. Nek diwaca esuk kok siang sida niku insyaallah uga dadi penduduk swarga berkat maca sayyidul istighfar. Muga-muga iso nglakoni. Nek sing diring kathah nggih WA mawon tengen kula 085 292 383 256. Mangke tak dirimi. Ekan saterusipun nggih menika napa zikir. Zikir datang apa? Zikir termasuk ngamal sing Allah langsung datang Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wonten setunggalipun hadis nerangake ana kawulane Gusti Allah sing zikir nang papan sing sepi, papan sing dhewekan zikir mergo wedi karo Gusti Allah. Wedi nek ora oleh swarga, wedi nek kenang randrate Gusti Allah, wedi nek karo siksane Allah, wedi ninggalake perintah Gusti Allah kok ngasih netesake loh. Niki tetesane loh niki bakal ndadosaken
Tiyang niku sok nang dina kiamat ora ngrasake panas si dina kiamat. Mila nek dikira sing kanthi nangis, nek oleh sore iso ditangis-tangis. Begini, niku nama makhluk tasik kata. Tapi nek tak terangke kabeh niki kerek 5 menit. Bahkan berapa lagi? Wis mawon ta niku sinten ta? Kamu sithik moga-moga dosa donya akhirat. Nomor kali pun amal apa itu makhluk. Ngamal sing boten langsung kali Gusti Allah, tapi jabat ngamal karo sepodo-podo manusa. Niki ganjaranipun nggih langkung ageng. Napa niku setunggal sedekah jariyah. Jenengan titip arto kangge mushola, yang titip arto kangge pondok, yang titip arto kangge TPI, yang titip arto kangge pembangunan sekolahan. Nomor niki sekolahan sing ana ngajine. Niku dadi lantaran insyaallah kiamat selamat dunya selamat akhirat. Sing pun maringi ngaturaken matur nuwun. Muga dados amale jenengan sedaya. Di antara harta sing jenengan paringi saka Gusti Allah wiwit lair tekan saniki mbok menawa niku harta sing ajeng nyelametake jenengan saka siksane Gusti Allah. Allahumma amin. Sedekah jariyah. Mila cara kok ngaji ni Pak Musik swingine ya kadung tak cemplungake done tak tambahi. Nomor kali pun apa? Mulang ilmu. Mila kula niku saya pun nek dipikir modale kula niku napa? Wong kula niku bapakne nggih boten santri, napa malih kiai jan ora. Ning mbok niku kula niku sing senengane rada berkahi napa Musman. Wong itu nek jenengi Musman, mulai mbah niku dia ada putra niku mati ae. Jo niku lahir istri ning senengi lanang Musman. Tapi ning berkah niku dengan biung niku. So tak parang ning kuburan. Hadirin kang dipun-mulyakaken Allah. Mila kula nggih senajan to ngerti ning sepiro wong tuane kula mboten kiai mboten santri, kula seneng nyebarake ilmu sak mampune kula. Sing penting Pak Mutadi nek kali kula mboten mampu to dereng klasik yang bahas zuhud, wilahi, tasawuf dereng wani niku sing masyarakat gampang nampa mawon nggih. Walau sedaya yang sangat kehormatan. Nomor kalipun mulang ilmu sing manfaati ilmu keterampilan kawonanipun niki ngamal sengaja nglametaken kula jenengan sedaya sekondonya tekan alam akhirat bisa dadi mulya donya mulya akhirat. Napa kula mulang lagi mangke ladene mulang murid iki ganjang sing boten wonten pedhote hatta yaumil qiyamah. Mila berbahagialah kanggone wong-wong sing padha iso mulang ilmu. Nomor 3-nipun inggih menika membahagiakan orang lain. Yang iso nggawe bahagiane wong liya niku termasuk nama sing iso ndadekake mulya donya mulya akhirat, selamat donya selamat akhirat. Lah bahagiane wong liya menapa saged nganggo ngilmune, saged nganggo ego pertitone, saged nganggo tenagane. Panjenengan nek ajeng titip aman nganggo tenagane nggih ngewangi mrongsongi jambune ngen kula. Iku jelas nggih tak omong. Ambantu kenapa? Syukur-syukur membahagiakan tiang senasiki nganggo hartane, nganggo pondone. Ana wong butuh disiliki ning yo kudune
kajiane kadang-kadang wong butuh niku sangen Pak. Metune gampang, mlebune angel. Oleh nembung ki sadar saya tak butuh disilihi dan ning balik iki semoyo. Kadang-kadang balik ini aku matur nuwun aja blayu. Syukur-syukur orang membantu ana wong diutang disarutang ngangge utangi. Allahumma kersa jenengan Mumpun niki mumpun jenengan nyalusan ngangge utange kula. Dari maneni apa liwat niku amplop SMS kamu nyalutange utange kula. Kula niku utange oke. Erwin nek kula mati sama sosok ditanggung ya. Kula niku jenengan iki nyalutange utange kula niku amanah. Tadi jenengan ngokake apa teng amplop SMS Pak niku membahagiakan orang lain, membahagiakan mujizat konco, utangi dadi kelong, alhamdulillah. Ya utang toko, utang pasir, utang tenaga, monggo nih. Asaman jenis tuyo, dan setengah saking iki sing langkung penting. Ara'aital ladzi yukadzibu fiddin fadzalikal ladzi yad'ul enten Bapak sarta yen ngumumake lari tiga ingkang sekolah mriki nek boten dibahagiakan wong kula niku kepengin malah berkah lari yatim sak saged lari yatim sing sekolah mriki iso dibebasaken biaya sanggup oh ragu-ragu sanggup Along sampai minggu 10.000, 20.000, kurung insya Allah itu meringankan beban anak. Yatim kan iso sinau, iso ngaji temriki, iso uras mak bayar. Men yang mikir sekolah, yang sepuh yang mikir ngene ikhlas mboten nek asungan niku. Mungkin makin mencari kok ada pasar doyo, nek wisata makin pasar wisata ngono. Ini biar pertemuan kita, injang hitung, nanti seragam tak piro, bulanan tak piro. Iku jangan betul kroso, ada bentuk cahaya kenyang tak melihat lagi kok minglimang ibu yang ada cewek. Minonjo infak berjamaah dengan apa tadi terus sultan itu ditanggung izin kayak apa bu itu emosinya apa nek barang-barang insyaallah nanti tadi dan ini sampai itu kalau lagi melandarsani persetujuan sampai itu dapat berapung proyek tangga wong itu harus tinggur kue nih kalau kulason dirangkum yang berniki kepengin selamat dunia selamat akhirat yo kudu ono lakoni nang amal soleh amal soleh dibagi loro ono ngamal sing langsung karo Gusti Allah ono kali ngamal kali diwasa padha-padha menungso napa sing langsung Allah salat maca Quran puasa istighfar zikir lan sanes-sanesipun nama ingkang liwat sepadha-padha menungso sedekah jariah berbagi ilmu membahagiakan orang lain muga-muga ngajine diparingi berkah Allah sing jenengan sedaya paringaken wonten ing nalika ngaji abadi menika langsung diganti kali Gusti Allah makti mungfiqan kholafan birahmatika ya arhamar rahimin mekaten kemawon sang kula awal akhiran sedaya lebab yen pangudeng moga kita akhiri kanthi wasan doa a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
Allahumma ij'alna minat tawabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika sholihin waj'alna min ibadikal mu'minin waj'alna min ibadikal muttaqin waj'alna ya Allah min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wajabat alaina syafa'atuhu yaumil qiyamah bi rahmatika ya aziz ya ghafar ya karim ya satar ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.